Suman, kula wonten dawuh. Kok suaramu adoh men? Inggih kula wonten wingking. Aku tak takon karo kowe saiki wangsul ana pitakon kanthi pertitis. Senguni, kula wonten dawuh. Sing sowan ning ngarep aku ki sapa? Ayo cetha sebuten. Sebuten sing cetha. Inggih, Raden Bratasena. Sapa? Raden Bratasena. Kowe iso nyebut seru ora Senguni? Tak suwek cangkemmu lho. Sing seru ta Depate? Ora usah kaya ngono kuwi ta. Sapa? Raden Bratasena. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Sing tok aturke ning ngarep aku rongkongan 6 cacahe mau rongkongane sapa? Mboten ngertos. Nyatanipun rongkongan menika kobong wonten ing bali palermanipun para Pandhawa. Engko gek kowe nduduk jaratan Dik Pate. Ora ngawur to Kakang nduduk jaratan. Nyatanipun ugi mekaten. Suman. Kok kebangetan temen to kowe. Kowe iki tak dadekke patih. Kowe iki dadi mripatku. Ngerti yen ratune iki cacat netra ora iso nyuruhi marang glaring jagat eseme rembulan. Sing kudune kowe iki dadi netraning ratu, ning malah aku mbok blusuk-blusukke. Patih model piye kowe? Model baru. Dik Pate nduk cangkeme sing apik. Takoni karo ratu model baru dengkulmu mlocot. Kula ya bingung kok ya nyatane kula niku ketoke ya Pandhawa ning kok isih urip Raden Bratasena. Elokke trek. Elokke teng pundi?